Ucap. Selamat malam, Mbak Limbuk, Bu Cange, Jane Pak. Mas Sekak, Ya, sekap. Catur ra Sekak, Mas. Wis penak ae lho. Dagelan pirang-pirang melo aku ora enek sing ngelokke aku sekak lho, iki sembarangan lho sampean iki. Lah ke catur kan nggih sekak to Jawane. Iya, Ya sekak sik, ayo catur sik. Oke. Sampean sampai sini jam berapa tadi? Jam 9.30. Wah, ya sregep ya. Sregep ora kepayon. Oh, nek sampean bengi iki mah genah PY gede kok. Ah, iya. Kok saged piye gedhe niku liripun pripun? Ora, tegese sampean ku dijagake piyayi semene akeh iki tegese diarep-arep saking gedene katresnane. Oh, alah ngaten. Iya. Nuwun. Tak kira jope budhe 20 yuta apa piye. Lho ya ora ngerti nek masalah iki nyambut gawe kok aja perkara dhuwit. Leres-leres menika. Niki nyengkuyung dulure awake dhewe. Lho, awake dhewe ra gondas sih. Nggih. Karepe nggih sak sirahe ngono lho. Oh, sak sirahe, awak sak sirahe. Nah, ngoten. Bagus-bagus nek ngajak geseh to iki. Ora ngono. Nggih karepe ya awak sak sirahe komplit ganten ngoten lho. Nyengkuyung kancane awake dhewe, awake dhewe sak sirahe komplit diprotes meleh nggih. Kandhani jek kleru. Iki dadi manten. Ini sampean kan asline disekeng karo Mas Gunawan. Lah pripun to? Lah nyepaki panggung lah ya ora menghargai sampean. Lah iya. Asline nggih kok. Lah, piye? Mulake wong lawang disepot ajeng joget ki rada kepiye ngoten. Sebabe. Lah kok kono ra ketok gertungal-tungul tok malah kaya garangan lho. Iki mriko bendase tok tungal-tungul. Lah iya. Apa? Nek aku cepake nang ngarepan. Ayo pas lu ngadeg kok kono rak rada ketok. Dijunjunge kotak. Ayo ngadeg kono, ngadeg kono. Boten. Lah kula maju mriki lho. Enten sajen lingkung. Wah, Iku malah dikira nyolong niki malah cilaka. Kotak tabuh, kotak tabuh. Heh, mosok kula munggah mriki. Munggah ora ora apa-apa. Fa gak rene sithik Fa ben rada ketok kuwi Fa. Nah. Nah, mesake. Alah alah. Nah, ngono lak rada ketok. Ngopo rono ah? Wis ning kene ae. Kotake gorene, kotake gorene. Ben ketok tenanan iki. Pak. Dek kerek tengah-tengah malah kaya bakul ula ya. Nah, Nah, sak kaene lho. Nah, ayo Pak. Iki rene kon usung-usung. Wong nyinden bintang-bintang tamu lah ngono. Ditata dhewe. Mlebu mlebu. Tiba malah. Nah, Bahaya kan. nah, awas. Kowe engko nek jebol karepmu aku ora urusan. Lah boten-boten nek jebol. Jebol ya ben ditanggungne di omah. Aku Mas Gunawan. Ah, iya. Alhamdulillah nderek memuji Mas. Derek urut dedonga ngoten. Yo no, sing wigati sik. Nah, aku lagi dicek. Heeh. Kula ndonga ngoten. Iya ta iso ora? Alah Pak. Lah kula ndongake awakku dhewe ora kablok ndongake Mas Gunawan. Ngono to. Ya selamat Mas Gunawan. Heeh. Mugi-mugi. Hah? Tak kira kowe karep wudu apa piye? Aku mbok kira padasan lho. Ya selamat Mas Gunawan sekalian Mbak Sinten Mbak Eta. Heh? Mbak Sinten Sopo? Mantene niki lho. Sing tekok. Kula niku takok. Oh iya. Mantene niku sinten? Mbak Eta. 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 Mbak Eta, oke Mas Gun. Selamat berbahagia dan selamat berjuang Mas Gun. Soale dadi wong lanang kuwi yen ya anyar-anyare ngene gak apa-apa dadi manten anyar-anyare seneng. Ndek anak siji ora ndek kaya pleroki wong wedok. Wis genah yen kuwi. Pengalaman iki, pengalamanmu biyen. Pengalaman. Lah ngendi papane padha wae wong lanang ra ndek kaya, ora enek ajine karo wong wedok niku lho. Apa ya kuwi mesti kuwi. Genah mesti. Lah nek jaba ketok gleling kae ora kados jenengan niku to. Oh iya. Lah ki ten omahe nek jaba ketok gleling. Gleling. Tanggapan nek omah ya isah-isah ubah-ubah. Mas Ade barang. Alah. Yo jenenge ajar dadi duda. Amin ya Allah, amin amin. Amin kabehne iki lho. Mangsaku. Lah kok terus ajar-ajar duda niku. Gojek iki apa gojek ora entuk? Ora entuk. Gojek ya sing apik. Apik kok. Ya. Ajar-ajar duduk. Apik kaya pengajian ae, apik-apik. Pokoke langsung bebrane Mas Gun sing baken menika gelem nampa pasangane kekurangan siji lan sijine. Yang paling penting bisa menerima kekurangan pasangan. Nah, nek kan gelem nampa kekurangane, insyaallah ki uripe bakal ayem tentrem. Ya, betul. Kaya aku karo bojoku. Kowe yo duwe bojo. Alhamdulillah wonten wanita keblinger. Bojomu wong apa bangsane lelembut? Nggih wong lho, Pak. Sing kene cethok, bojomu ya wong. Iya. Ah, tak loke asu ya. Ya asu rasa karo mesti aku. Lah sing tak jak omongan mriku lho. Ya alhamdulillah bojo kula nggih wong. Ya alhamdulillah. Ya wedok. Wedok. Cilik modele ngene iki ya normal kok. Rumasane. Kaya sing beduk kae klangenane. Aduh, udah malam dapat satu hitam lagi. Kuwi ngeterke pas aku. Ayo. Jenengan ta niku? Ngeterke. Nunggoni jaba aku. Wetoke gak-gak. Tiba senane letok. Ora apa-apa, wong ya saeneke. Saeneke lan disyukuri. Oh, sik bali menyang bojomu mau. Ngapa? Lah ya bojomu tegese ya wedok tenan. Nggih, wedok. Nah, wis Normal. berapa tahun sampean menjalani bahtera rumah tangga? Kurang lebih udah 14 tahun, Pak. Iki ilmu apa sing mbok nggo bojomu entek? Kok le keblinger kok suwe men iki ilmu apa ngono lho? Pak, mboten kok keblinger iki mboten kok. Lah piye? Nggih bojoku niku lho ciri khas wanita solehah. Iki sing pengen mlebu swarga nggih kados bojo kula niku. Nun sewu, asmane sapa garwane? Nurwati. Nah, Nur ki cahaya. Cahaya. Wati ki wedok. Berarti Berarti wong wedok sing bercahaya, aku angger mulihno. Oh. Ya ora apa-apa, Mak, sing penting iki lak katresnan lan kasetyane. Nggih, sing baken niku. Alhamdulillah sampean wis pinaringan keturunan. Alhamdulillah sampun. Wis pokoke aku nek karo anakmu tetep tak dongake sing apik. Aku arep takok kok sih. Tak apa? Yo nek dasi. Ora. Aku ki nek anak tetep ora tak seleweng-selewengke. Ora, nek bojomu ora apa-apa, nek anakmu aja, anakmu ben apik. Amin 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 amin. Lah ya wong bapake kok ngarep apik iki yo kosek-kosek. Sing penting apik iki apik kelakuane ngono lho. Ora kok apik wujude ora apa-apa, apik kelakuane. Karepku ora apa-apa. Wis ora ngarani aku. Apik kelakuane dadi putra-putri sing soleh lan soleh. Bojo nganggo obah ku apa to? Wong dagelan iki memanfaatkan situasi panggung blocking. Dagelan iki ya iso mlaku ning dagelan mung nganteng kaya wong pekoh ngono rumah sakit. Pak, Piye? iki angkruk-angkruk nang kene gur semene tok lho. Gur maju mundur tok. Oh, wah. Malah kaya eneng ngarepan sing di anu wong-wong ngono kae. Apa? Kitiran sing enek antuk-antuke lho. Maju mundur, maju mundur. Ya wis ngati-ati. Nek ra nyaman disingkirke ra apa-apa. Nyaman ora? Nyaman kok. Mas iku nek ra nyaman kowe sing disingkirke. Nek kotake ben ning kono. Mboten sak singkirke jeng ben arep mati piyambak. Santai ae lho. Iya, ora santai. Lajeng disingkir-singkirke. Iya. Mulai rasa pamitan aku. Lah napa jero pamitan jenengan? Lah biasanya kan nek tak jawab kan pamitan aku to. Lah sing ngejok kan jenengan, nek dalu niki mboten kok. Kula sing ngejok Mas Gunawan kok. Ngejok Gunawan, Gunawan ngejok. Ngejok. Berarti ya bayaran ki kok. Aku ora nyinggung tekan kono. Salah ngejok. Ayo. Ya njaluk tulung ngono lah, ngono beda meneh. Ayo. Jenenge seniki didol larang dijaluk diwenehke. Iya. Iku to. Salah ngejok tak tampa iku amplop. Pak Subur didongake sing sae-sae Mas Unjep. Lah pun subur nek didongake. Lah pun subur e. Ya lah maksude iki ben awoh ora mung subur tur ya awoh. Ketoke nggih pun woh. Apa iya? Awoh ketoke. Awoh salak. Pak Subur nandur kentang kok. Pak Subur nandur kentang. Pak Subur ki ya petani nandure ya kentang barang. Yes. Pak Subur nandur kentang. Heeh. Mugi sedaya para tamu makmur lan mboten diutang. Nah, amin amin amin. Sing cepet tadi. Mampu ora? Aku ki iki rada pripun. Lah apa? Ditanggane sesepuh. Sapa upamane? Pak Sabar. Pak Sabar ya ora. Nah, aku ki rada deg-degan kok. Eh, ora apa-apa. Aku ngulake wedi lho. Iya. Mulane brengose. Brengose kalian anu rekmane niku lho. Jan wah wis kaya Werkudara ta nggih. Iya. Mang bayangke kula kados Pak Sabar ngingu brengos. Rambute gondrong. Rambute gondrong. Model ki tak kaya apa. Ning kowe iki pokok gondrong kuwi cepet. Cepete Ya cepet do pokoke ra kek sedelok wis tekan bokong gondrong. Nek wong umume lak rada suwe. Wong nggih, soalnya cendek kok nggih. Iya. Kowe lah ingu sedelok wis tekan kencet ngerti-ngerti wae. Tekan kencet. Mas Gun, selamat berbahagia, semua jadi. Aku merasa gumun iki karo mantene iki. Lah napa? Gugur wirawiri. Ayo tenan. Iki apa survei ngono ya? Apa survei? Oh, sapa ya sing imbuh, sapa sing anu. Sapa sing nyumbang. Lah kula enten ler mriko, tebih mriko. Diparani lho ya. Lah kuwi ya nganten ya seksi humas ya. Ya ora nggih kesel blas iki. Kados Mas Gun iki. Lha kuwi nek melu aku ning panggung iki kok kesel. Rono rene, rono rene. Lah iya. Iki gun apa pinjal? Iki nganten aja mbok garapi sik. Lho, Lagi dadi ratu, raja dina iki. Ratu kenci wae. Ya sedih. Anyar runtang runtung. Anyar kok. Rene anyar kok rene. Jajal 2 tahun kas. Gosok pikiranmu ya. Mikir butuh. Lho, ayo ngono. Melu aku laris yo ditakeh to. Ya tetep mumet, dadi wong lanang ki mumet kok. Wis akeh mumete. Oh, halah padha ae kabeh mumet. Dadi wong lanang. Wong adol kabeh kok mumet. Adol obat kae lho. Promosi gambare. Heeh. Budrek kae apa? Wong lanang. Wong lanang. Nah, 38 wong lanang. Wong lanang. Lah ya kan isine wong lanang tok nggih promosi. Wah. Lha kan mumetan, nek wong wedok kan ora. Nek wong wedok biasane duwe iklan apa? Gila nih Kak. Iki ngomong kene jare jaranan. Ngomong ora. Jorok Kak. Aja gelem awal presiden ning saru-saru ngono kuwi. Mboten. Aja. Kita jake sidene to kali guyonan ngoten lho. Napa? Nah, tanjake Wayahe sinden. Waranggonone. Wis kono to aku ora bayar ora wani ngekon aku. Sami kula nggih boten wantun. Nek biasane kamu ayo anggun aku ngono. Nah. Oh, sak bayar. Ngakon ki bayar mesti yo. Iki aku wis nggon ora nyanyi ra. Nyanyi ora genahe. Nek nyanyi yo ngadeg. Anu wae nyuwun perintah Mas Gunawan. Wis ora usah. Gunawan wis perintah terus saya esuk mangga jeneng perintah ae. Iki kan mau aku wis didikte terus saya Gunawan. Lah kok nek kleru ta. Ayo Anis, ayo Anis. Pak, Iwan ngadeg sik, Iwan. Lali aku. Nah, Lho, bingung to. Anggere kene kanca ya bingungan ngono kuwi. Lebih sepat to, Pak. Rasa. Bang oleh Gunawan kok ora sepot. Sepote kok dienggo sing wangun-wangun kuwi dikek sepot. Aja kaya nang kono, Mas. Aku nang kene iki rek kae bintang tamu lho. Oh, lah. Wede. Oh, wah. Aku petok wet terus ya, Lek. Endi? Nanti mau petok Alah Neng umuk. nanti mau kepethuk neng ndi? nang parkiran. Tak kira kepikir kuwi pethuk tanggapan ngono Ya lho. ora. Iki lekku Mas sejatine. Lho. Lek uncek iki lekku. Isih waris. Isih waris. Ponakan. Ponakan. Sampeyan mau lek genake bojone lek uncek to. Ah, iya. Wah, wayu banget. Mbak Nur ta? Kok jenenge Nur ta, Lek? Hah? Apa ora Lia to? Bojoku ki Nur, Tenan. Nurwati. Lah kok nganggo Lia? Lia ki celukane karapane. Oh. Lia. Ya. Cecak. Ora ya. Edan pripun lho. Iki ora edan, Mas. Ya apa? Gendeng. Kok. nginceng. Lah masa ya kan? Kekonaan. Lah masa aku arep nginceng lekku acara. Ning aku ngerti lek mesti. Apa? Mesti bojomu turu to. Tik tik tik. Anjir. Ponakan sabar gelap. Wah, nek ngeloke iki kaya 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 ngono iku. Kaya mentok. Tik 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 tik. Kan mentok. Sik to, Mas Santen mesti ya penasaran lho. Bojomu iso meteng ya alhamdulillah wajahe kaya jenengan kan berarti asli keturunane jenengan. Iya. Lah lek ngayahi kepiye? Aku nek cerita piye? Prakteke kene apa piye ayo? Yo, saingan Gun. Amit dan Manai Bagyo Dek Gunawan. Selamat ya Dek, kalau Dek Eta mugi dados warga sakinah mawaddah warahmah. Amin. Rukun terus, ayem sik anggone bebrayan, bahagia terus, lakonku tak lakonane dhewe, kowe aja nganti bingung. Piye ta lakonmu iki lakon piye? Lah ya wis nang kono-kono krungu Eva Kenteri nggo gawe keturunan lak suwe. 7 tahun lagi iso hamil. Lah saiki wis alhamdulillah wis pinaringan to. Nah, nggih kuwi tak lakonane dhewe dongaku nggo kowe muga bus pisan langsung dadi kaya cah iki. Lah iya, kuwi malah urung ditus e wis dadi ya. Lora yo. Gunamu pirang tusan? Menawa Dadine. Lali yo. Iki lek ko alhamdulillah dalem omahmu ngendi lek? Piye ta iki? Kan saiki Kowe nang iki ndi? dadi lek iso ponakan ora ngerti omahe like. Lah kan ben nang Argoyoso ngono lho. Lah. Saiki ki omahmu ngendi? Lah tak gawa omahku. Masih iki kowe ki Rasa banyol. Lah asalmu ngono lho lek asalmu ki nang endi? Asal usul. Asal usulku. Wah. Asale saka mbok. Usule saka bapak. Maksudnya omahmu ki alamate ngendi? Alamat palsu. Oh, ayu berarti. Ayo. Ting-ting. Ora sampean ki saiki omah-omah ning endi ngono lho. Omah-omah di mana alamatmu? Ya ning kono kae. Gak kok mbok inceng kok. Ora, aku ki ya pengen ngerti omahmu saiki ki apa ya kaya omahe dekku napa kaya omahku omahe Mas Catur. Apa ya cilik sak porsimu ngono lho. Mas. Oh iya, aku ya penasaran kuwi. Omahmu piye konstruksine? Konstruksi niki. Lah, lha nek bangunane kon konstruksi. Ah. Yen bangunan ya padha ae normal kaya ngene iki. Ya gedhe ngene iki. Ya gedhe. Lawang ya dhuwure ya umum. Ya umum. Lah terus nek nginepe ngunci piye? Nek buka lawang piye? Ya gari esele no. Lah piye to? Esele didawake apa komisor no. Lah kowe yen gawe omah manut aku, dedeke kaya aku. Omahe ya sak aku ngene iki lawange. Lah jeneng-jenengan yen mara tamu ning nggonku mosok dondase tok sing mlebu. Iki asline takok ning jlomprongke. Ya ora, ya Rasane Ngene. Rasa murawan, rasa mundur-mundur. Aja mundur-mundur kok geblak nang. Oh, blangking, tak ketek, blangking, tak ketek, blangking, tak ketek, tak tak. Lek. Lek, lek, aku kan dadi lekmu ya suwe ra ketemu suwe. Weh lalik lalik en mau. Yo ben to Pak, aku penasaran lho Mas. Asline tunggal kuwi pira to Mas Lek? Barataya. Kan awake dhewe kan sedulur adoh to awake dhewe. Dadi ora pati apal aku beda mbah juga kan. Suwe-suwe ra kenal. Heeh. Kan Zaman saiki nggih ngoten niku. Yo maklum Gen Z. Suwene enek HP iki lho. Nah. Dulur iki dadi adoh, kanca dadi dulur. Nah. Iki mergo HP. Nah. Mulake kanca-kanca Nugroho Laras hati-hati gunake HP. Lah ngapa? Apa meneh nggo anak-anake. Sebabe Lek. Ya sebabe kan biasane saiki modele ngono lho. Tangi turu sing digoleki iki ora kok anak bojo iki ora. Cekel pisanan mesti HP. Nah, ngoten niku. Oh iso ngomong berarti mlaku. Ya ora, yen aku ora. Lah, masa? Yen aku ki Tangi tangi turu. turu. Heeh. Sing tak goleki anakku. Oh, lah ngapa anakmu arep sekolah mbok dusi apa piye? Ora. Sebabe Lah HP ku go anakku. padha wae, Celuk. Iki tak nut malah. Lah aku jenengan kok ngenut kula. Aku dhewe bingung uripku kok arep dinut. Ora tenanan, asline. Tumbalane piro? Jare dhisik lho tanggoku ki omonge tanggoku. Kok ngomong tanggomu lha kok ora ndek Pak Mbok ndek teko mbokmu. Sing cerita tanggane, Sing cerita Mas. Tanggoku Ngono iki lho. Jare iki tunggalku ki 5. Lima. Nah, Terus sak kowe kabeh ngene iki. Modelnya kaya aku, lah umur setahun, kuwi iki do dolan turut kebonan. Terus? Nah, sing papat iki pangan garangan modar dari siji. Kaya pitik. Wis bahagia. Seneng aku. Sing dipangan garangan mah dudu kowe berarti. Dudu sing papat niku. Lah mulai dari siji aku urip. Ngono to? Weres larang mbok tukoke. Ora. Ora. Wes kok larang ki nek dituthuk ki ra rusak ya, Mas, ya nek jeblok. Ya rusak kuwi ora wedi karo ki sing nyender. Lho. Lho, samber bledek ora mati lho. Lah kok iso? Rambute teyengen kae. Wis samber bledek ora mati kok. Memang nek niku di kaya apek, Mas. Aku kan mau batin kok kayak rambut mau kaset direkam apa. Aja ngono lho, Mas. Doamu kanggo kanca som kuwi apa? Ya semoga-moga sehat, laris. Lah iki kok ngembun to, Lek. Ngembun asu. Asine mati. Ya Allah, kok gantengi kaya ngene. Bocah ayu kira. Dan gendeng. Berarti kira ono. Ah, junjung. Gunawan yo ngrekasake kanca. Lek, Lek, tapi nek rosomen ta, Lek? Oh, cilik lanang kok. Oh, apa iya? Apa iya? Tenane. Delak. Eh, Lho apa ne? Jare cilik lanang, oh banci. Aja ngomong ngono. Halo. Pincuk. Pincuk. Kuwi kesukaanku. Bawa, Lek, bawa, Lek. Oh, bawa lanang gabrak apa? Oh, lanang. Habis bawa. Oh, iya. Lanangan pahit. Apa iya? Wis tau bilang? Suara lanangnya apik kok suarane gairahe. Nah, kurang menghasilkan. Nah, iya. Suara wedok. Ayo Genduk Anis. Nah, Mbak Anis. Ah, ya Mbak Allah. Anis, monggo.